Oke, kamera roll action. Iya, maaf. Jumpa lagi bersama saya. Ruang saya tidak pernah kemana-mana. Dan di mana-mana. kita anu mak yo. Kita pokoknya wis ahli mak. Wah, ahlinya ahli sih di atasnya ahli nih. Edan di atasnya nih. Pokoknya punya wae dhewe mak yo. Cara prediksi wis wangel. Pokoknya apapun nama wae dhewe iki bisa. Iya toh. Psikolog kan nyerah kok. Yo wis wae dhewe yo. Psikolog nambahin aku wis putus asa. Mumet wonge. Wonge mengundurkan diri. Dek kuatirnya malah katut pisan. Ngono mak yo. Dadi wis awake dhewe wis nyang psikolog ndak ngatasi wae. Ndak ngatasi. Oke, iki awake dhewe lanjut mak. Pintu dengan Double C. Iki mak yo. Iya. Oke, guys. Wah. Tampilane ngene, guys. Oke. Iki kelebihane apa, Mak? Ya kelebihane yo mahal banget toh. Yo. Aja mahal-mahal, Mak. Awake dhewe iki dodol murah meriah, sing penting ora bati duit, sing penting bati dulur. Oh, aku saudara. Oh, kene lek kon milih ono saudara. Yo, Mak. Duit. Masih kita dulur sing duwe-duwe. Iya. Ndak yo ndak apa-apa, ngene iki masih kabeh jaga jarak tapi hatiku udah hatimu ndek jarak. Mepet. Sing penting transferan masuk. Iya. Yo HP ya Android karo kuota. Selalu selalu pokoknya selalu awake dhewe iki anu mak yo. Wis pokoke iki los ndak rewel. Hatiku udah hatimu ndek jarak. Ngono mak yo. Biar semua jaga jarak. Lah iki nggih kaca mak yo. Iya. Jadi kaca pakai kaca hias, Mak. Ya, kaca hias. Lek sing mburimu kuwi. Nah, bagi yang piye-piye? Pengen papan gak pakai kaca ya bisa. Oh, iki sing ndak gawe kaca, guys. Iki gak pakai kaca. Oke, ngene iki. Kok sulap ngene? Nah, ini kok ngene ya sulap. Nah, ini kalau yang ndak pakai kaca, guys. Iki, guys. Tampilane ngono kuwi. Ya awake. Awake dhewe yo. Apapun bisa. Ngono ya, Mak yo. Dadi iki sing gawe kaca. Ya, iki apa kaca? Iki sing ndak gawe kaca. Iki sing ndak pakai kaca. Iki gawe kayu apa, Mak? Ini pakai kayu A2. Wih, A2 iki yo A2, Mak. Sama A2. Oke, guys. Ini pakai kayu A2. A2 seperti ini, guys. Iya. Seperti ini. Ya kan ngetopne kantongnya Anda-anda semua. Iya toh. Awake dhewe iki dari yang paling murah kita jual dengan harga 300 ribu, Mak yo. 300 ribu. Paling mahal 10 juta. Awake dhewe, Mak yo. Lawang sitok 300 iso. Oh, iya bisa. 10 juta iso. Kuwi khusus jati, Mak yo. Khusus jati. Kalek mau nih, Mak. Kalau mau nih ada 200. 200.000, Mak yo. Kita buka dari harga 200.000. 200.000 buat kayu mau. Pintu mau nih, Mak yo. Ya. Awake dhewe, Mak yo. Nek nanti tak lonceng nih fotone modelnya pintu 10 juta mungkin lah penasaran. Yo pintu 10 juta. Oh iya, Mak yo. Kayak wis wis kagak purung, Mak. Oh, sudah mulai diproses iki. Tenang. Iki mulai kok proses, Mak yo. Yo Mas pengeringan. Pesenan iki sapa to, Mak? Pesenane juga iki bosamu iki. Developer iki. Developer. Developer masuk iki. Aku raro ke pesenannya sama sih, penting wangnya moro rene DP sembuh wes pokoknya. Kemarin saya enak sih pesen dari Blitar Kota yo. Yo. Tapi wangnya saya ngerti bar. Rencana aku ngajak posting. Ngono ya, Mak yo. Bonus sih posting wangnya dah gelem, Mak yo. Wangnya saya aku sih lungo. Bisa lungo nang Papua, Mak ya, Mak. Oh. Nyatu ya wae dhewe iki ahlinya ahli, Mak, marai, Mak. Wingi kan rene karo paluke, wih, paluke iya anak kedidur, bengos, kayak gart kocok pokoknya mau kediri coba dia ngisih rene, Mak. Mau kediri. Eh, ini dulurnya Mak Rum kan ya? Oh, dulurnya Mak Rum. Iya, yang gede ini. Tetangga guys, tetangga. Oh, sece guys, sece guys. Tapi rene ini mergo Sherlock nang iya, lele, YouTube. YouTube, bawa SD. Sering YouTube ini iklannya di dulur, saya. Ah, sepenting nih, Mak. Penting nih, penting nih. Iya, dulur YouTube ini iklannya dulur. Karena anu, menenangkan pikiran. Iya. Orang usah kau tunggu, orang usah kau dulur apa-apa. Yang penting talk nos talent. Iya, toh. Justru lepas dulur YouTube ku, enak iklannya, kuwi sing malah penting. Penting wih, bagi apa aja. Bagi aku. Wis mah cukup semene. Oke ya, sama jelali yo like, comment, subscribe. Ya no, mesti. Mendekati ngene iki kudu sering otomatis. Oke, salam sehat selalu. Dadah jarak. Oke, wassalam. Oke.